Raih cita-cita insya Allah Allah akan membuka pintu menuju kesuksesan amin Allahumma amin ngono semangat Pak Lurah semangat Lanak nah, corak dalile, nak corak dalile wong Jawa orang awal aja itu jadu ikut dalile wong Arab, dalil dalile Quran, nah, Dalil wong Jawa yang barongan, deng mong, deng, dong, kung, dong, kung, dong, kung, dong, kung, dong, kung, dong, barongan pak Lurah? Goni sambung sari kok. Tunggung, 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 tunggung. Yaudah semua, oke. <tik> Buarungan. Bari'a arti ini bahasa rapi maknanya lincah. bocah, umur las-lasan, lincah. Wah, pinter segala galane ini. Wah, lincahlah, insya Allah, masa depan jaya. Uri pekoyo singo wibawa. Singo wibawa, singa barong. Mereka singa barong apa kucing barong? Singo garong, singo palurah. Singo raja hutan, raja hewan, mangane sate. Oh, sate kabeh. Sate ketek, sate. Sate wedhus, sate macem-macem daging. Ora nono kok nganti ana singo kok macem mangan tomes ki ra ono. Sampar krungu, macan mangan blendrian to krungu sampean. Ora ono. Lah nek lambemu kabelan. Garongan. Semangat, aminalahuma. Ngelocaman dulu, oke, buang, Sikit lah, bong, bong, bong. Bong, bong, bong. Jelangka itu ombu, ombu. Nduk ke uangnya, -nu, si jelangka Berarti dia pikirane panjang. Dua-duanya jembuar. Pandangannya jembuar, panjang. Aduh, wah, kuancanya kek. Itu itu manusia, si guatot, kocok. orang ora ana barongan kok. Duh, kok ndoh. Waduh, ndoh. Duh, kok ndoh. Oh, kuwi barongan loro tegesan kaya ngono kuwi. Ambaen kok ora ndang barongan ora paham parepe kok. Mula monggo ndang tapi kula nyuwun syarat, jam 8 mulai tabuh barongane jam 11 istirahat. Le masjid. Musala adus. Salat jamaah dhuwur. baca madur makan siang setelah makan siang jam satu tutup jam 4 bubar hibiat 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 kok bertemu panas nih oh. panas mau oh, sehat kau edan boh ya Allah subhanallah astagfirullah hadi bersantai pak ba. kis barongan mulut jongece karo barongan jongece Oh, barongan mungkin bahasa Arab,

ane barong lanang ya ya arung-arung kae iki barongan lana oh dawangan da da lanang ngono artine nek wong wedok ki rasane koneko wis nang omah nunggu sepira hasil wong lana nyambut gawe ditompo sing apik sing ikhlas sithik dicukup-cukupke cukup dene akeh alhamdulillah sebagian ditabung wong wedok sing apik ora siap wedok ning taiwan hong kong jane or, ora Tapi ya monggo nih di Hongkong, di Singapura, di Malaysia, monggo. Enggak ada larangan. Yang penting minta izin sama suaminya, titik. Lah sing lurah, sing ngurak Ya, gitu iya lurah ya. Lurah sing ngurak ini nih. Uang jelas keto, uang wedok aku ini bojo. Mergoda di Pak Meranto, di izin angel. Akhirnya sing wedok mati ke bojo nih. Pak Lurah, aku Pak Amarto, aku angel Pak Lurah. Jal izin aku angel. Wih Pak Lurah, bagaimana teratangan, tangan bujuku di Pak Lurah. Suami mu dar, dar Jur, jur Lurah, wani patang juta, siap Pak Lurah. Lagi Lurah rapet, kau ikut Pak Lurah. Muga-muga lurah kene ora kaya kuwi yakin ora sumpah ora kaya kuwi meyakini mulakune ngaplok iki masalahe ora kaya kuwi nek aku lho muleh praktis aplok kursi aku edian eh, po <laughs> Ya Allah fastagfurullah subhanallah naallahu na Di awangan riduk, sing main wong lanang Di awan lanang sing main wong lanang padha lanangi. aktor wong loro urung mesti cocok wong loro iki. Asli. Pe, Pesekane ya wong lanang. Lah ana yang gerem dawan lanang digowo karo pesekan. Kayak ke kene nggur ngisor dada. Terus pesekane melayu nyekeli tangane dawangan wedok. Lu aku ucu-ucu dawan lanang watuk ngamuk. Lu langsung ngamuk karo ora. Ngamuk. Karepe iki Pak opo karepe? Ngoa mau bua-buai, ua bua-buai, bua-buai. Karat peki papi. Uang kwe Lanang. Ura nono kwe dawan lanang. Dawan we di cekali pasangan. Menenggara ura nono, Pak Lura. Ngoa Pak Lura. Ura nono sing ngajari, ura sing ngandari. Tapi ngerti ngoa mau. Main. Main. Ngawur sama nge main. Aku weruh, main. Kok pemain? jenengan oh semangat <tuh>, iku artinya jebule ngoten Pak Lurah jadi ngoten wong wedok niku nek wis muni duwe bojo istrinya harus dijaga kehormatannya dijaga nama baiknya dijaga wibawanya harus dijaga wong wedok wong lanang aja lolok-lolok Pak Rohim aja lolok-lolok wong lanang weruh sing wedok kok bokoke digunyel-gunyel Pak Lurah umpame-ne umpame umpama wae umpama langsung apa oh, lurah rak peto rak bojoku bokangku dimek oh, saduk langsung senajan lurah tetep gendot kesuwen kok an jugo khermaten wedo ngono oh, aja wong lanang terus bojone dimek alah ora men rasane liyane oh, kiamat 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 sing bahaya ini pun akan ngetan wanak suruh ya mal kiamat ya ama ne uang tentiang jalar istrinya di mek mek karu uang liyo kok menang toto buat tan perengan dani orang wanita itu turi ikum kiamat senajan ahli ibadah ahli mau cokoran tapi matanya dibutakan dari gusti allah meripati picok bang mau masuk surga enggak sampai surga kecurigaan rokok kupingir gua oke Nek karu bokong rondo kecuma cicil kau Aduh, astagfirullahal. Subha, subhanallah. <tik> munda dasmu, munda, munda. <tik> terus ke, keluar terus ke, wow, lah. Jadi Pak Rohim, lari di kandang anak lanang gue. Le, nek neng sobo sobo njobo, kok di ke umum mau dijak kancane narkobanan, minuman, dulanan nak nakal-nakal ojo. Jadi kancane di Pak Rohim. Pokoke nek ngajak sing apik ditampa, nek ngajak Allah aja ditampa. Iki sing apik kaya kuwi. Endi dalile jarane blek. Eta awe dor. Peng tak dundu, der. Karen ngoten, Pak. Dundu tak dundu, artine yang ala tolak. Sing apik leboke, lakoni. Ayo Le, narkoba sorry. Ayole, mau Mongo, ayo Le maca Quran, monggo, ayo. Ayo leh, nyolong pitik sorry. Ayo leh, ngaji, oke. Okay. Ngedingin nih pak. Orang-orang, eh tak awedor, orang pak. Orang-orang, eh tak awedor, eh tak awedor. Oh, tak nono, tak nono. Eda Kui ilmuni wong kuno. Mulut karo, wong kuno. Paham pak sih? Petiling-iling sampean. nda paham yo Bang Ti, otake dalem sing gampang kok. Daripada sing melu-melu wis si kangelan wis si si biasa ngerti ilmune pe. Lakone iki ngerti. Wong sampeyan angger ana barongan metik mutan kula wah kaya, kaya barongan iki mbening rupane potongane. Mesthi ki mengko lurae ra nek barongan iki mutar aku mesthi kae. Mesthi yakin. Wis mula dikandeni larene Pak Rohim, ngono. Kulo ndose kewau ature. Suhibul wakil Suhibul Hajah wau anake putra-putri kula panjenengan dididik kon mojo Quran, siji loro kon nglakoni salat. Memang wa innahal kabirotun illal Pak. Salat niku Pak. Jare sapa kok abot wong ngene abot. Abot rasane. Nek urusan ning cuma rasa nek krasa abot dipaksa. Karena manusia tuh sak nakal-nakale putra-putri Kalau panjenengan wis nakal kok ya apa? Nek lare tasih purun salat, tidak berani meninggalkan salat, iki isih gampang Di Diarake sih gampang mergo isih gelem salat. Bosrate kaya apa ame-amet mulo oh dadi boceng sing tawadhu oh wau dulu kula aturke naruban ler sing tawadhu dadi wong ba sing tawadhu urip ki rasane nyalah-nyalahke awake dhewe ngrubung-rubung bener ning ngersane Gusti Allah Pak urung mesti bener mulo josok nyalah-nyalahke urip

Jangan betul orang ngamuk weh weh semua weh. Paham? Lanjut dengan apa nyalake monggo dengan syarat. Nek memang itu dicampur lah, campur salake monggo. Allah. Saya ngel ya Allah. Weh paham? Solan itu sih bener pak. Insya Allah sampai solatnya bener, mesti sehat pak. Wong Ngangkat tangan iki sepira abote Jajal. Wong salat

sepindah kulo nerangke opo ke pak mau nerangke opo pertama tunggak ke moko moko ananda Muhammad Ziva Maulana atau seputar yang soleh di segala bidang soleh dohir soleh batin terutama kalih tiang tiang sepai purun dengan bekti kalian tiang sepai sekarang tiang sepah berjuang mati matian untuk membiayai dia besok nak uang tuh so popo mugo putra ini hai putra terhadap tiang sepai amin allahumma gelembang nomer kalle itu kemaleh kemalih ananda muhammad Zifa maulana terus putra engkang ahlul quran ahli mojok quran karena apa ahlul quran ahlulloh manusia yang serkenang mojok quran serkep mojok al quran ikut termasuk keluargae Gusti Allah obokan tadi cita-citane Insya Allah tercapai bergopo wis jadidi ahlullah, keluargae Gusti Allah yang ketiga malih gulon rangke hidup harus semangat dengan semangat yang tadinya melarat semangat kerja Insya Allah dadi wong sing duwi. bodoh semangat belajar insya Allah jadi wong bisa amin Allahumma ojo pantang wong ojo sok ngilani awd ya lale Kujar Sinaw sinau pada tiopo, opo pada tiopo. opo dan nah, anaknya maka sinau anak di sinau kok sinau gaya pada tiopo. opo pada di opo lah anaknya maka dungi pates pani kondole jari pates ngesuk sinau alah pada tiopo, opo pada tiopo. opo lebar jalu anaknya semua buka dan terputar yang soleh dari batin amin Allahumma al بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا شراد المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم يا الله صل على سيدنا محمد صلاة توسو بها علينا الأرزاق وتحسن بي لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم Allah bafir lana dunubana wali walidina wali masyayikhina wali jami'il muslimin Allahumma ya ja Allah bi barakati majlis ya Allah bi haqqi kalami kal qadiban bi jirasul kal wa bi karim inna nasaluka anta ja'ala ananda muhammad zifa maulana rajulan shahihan kamila aliman amila aqilan hadhiqa sa'idan ghaniyan sakhiyan mufiril khairat wa zairul badil haram Allah ولدان صالحان يدعون لوالديه وبرهم بهما ومدلغ رسولك اللهم طول عمره في طاعه وصحته وحسن خلقه وارزق العافيه في الدنيا والاخره ارزقه أرجو أرجو يا الله lautin Allah mau ya Allah faqih hufidin ya Allah faqih hufidin ya Allah warzukna wa uluman nafi'a wa imanan thabida wa qalba mudma in khashia wa amalan mutangqabal wa halalan wa ibn fi hasil muradan umratu bil khair wa akhtim lana walahu minka bil khair inna ka'ala ala kulli qadir rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina kurrata ayun lil mutaqina imama rabbana adina fid dunya حسنن توفى في الاخره يا حسنا توقى عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه باركوا وسلموا والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ثم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته